Iya. Cek lokasi dulu. Cek. Sek dicoba. Aku celat kali. Piye Mas, penak urung? Iya. Boyo. Aduh. Daya kabutan mateng Mas. Banyak ta? Cepet kalongnya mateng Mas. Batang hitung bulan. Ora dadi kayak iki yo ngono kuwi kok. Neng metone cinggil Mas. Aku biasa guru pisan yo ngono kuwi ra. Oh, rada lucu Mbak. Apa ya Pak ya? Iya. Gantian. Karena obesitas sebelum. Awas tuh. Halon to yo. Masih kalau citra ya Mas. Wes. Aduh suwek Mas. Ora apa-apa Mas, tahan banting Mas. Anti pecah. Iya.
Manggih manggih. Ini. Ya. Piye bling? Piye. Bling. Piye? Ora mie gujungan sing tok lho mie. Mie nang kene lho sitoke. Nah. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wes muni. Halo. Jajal di tes vokal sik. Di cek vokal cek. Yen kelingan, ini lho. Marang seliramu wong ayu. Ora, Mas ora. Wes wae. Kasih kok. Kene yo gur pas-pasan iki kok. Kowe iki mah kepengetan, Dok. Penonton iki ndelok kowe. Ngetan kula Mana? karo. Ngadep penonton, Dok. Kok ame-ame belalang Wes nek iki. siap makan nasi kalau malam minum susu perawan rasane enak tenan susu rondo rasane dadi tonjo kok ame-ame belalang kupu-kupu siap makan nasi kalau malam minum susu Wes perawan rondo. Nyau. Wes kok ame-ame belalang kupu-kupu siap makan nasi kalau malam minum susu perawan rasane enak tenan susu rondo rasane dadi tonjo sesam lebu sedeng mentul wes. Malah meteng tekan ngendi. Yo saelek-elek dhewe iki yo iki nang endi lho. Salam gawe iki acarane apa barang ora arti lho adhe iki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh warga
endi? Warga gedongan. Oh. Oh iya. Gedongan wong aku biyen yo cilik nang kene. Gedongan kok endi? Gedongan iki. Lah aku mau tok ndek kericak iki. Mau kan biasa tuh Bu. Biasa kok. Iya. Oh, nak guna anaknya wis beda. Iki acarane apa iki, Pak? Acarane. Aku yo ora ngerti. Takon panitiane wae iki. Pak panitia. Acarane ku apa iki? Lea mana? Sing nikah sapa? Alki sama. Apa? Oh, dadi kudu ditoke yo. Sing nganten. Sing anten ini berarti metu iki. Biasane ngono kuwi kok yo. Sang anten. Dan Aku nyariin kamu kok. lah Mas, lampune Mas, ini Mas. Bener iki biru apa iki? Ungu. Ijo. Pink. Gitu. Anu, iki warnane dadi Biru keputih-putihan. oh biru. Lampune iki bener iki Mas. Bener iki Mbak. Ijo, dak wadah ka ijo dak. Bali kapan? Ijo. Yo. Oh, arep bali Kok yo nanti. ijo. Kawan ronda kanggonku Oh, lho. Ayo. Mas lampu. Nek biasane iki nek cek yen aku kangen. Ora. Sare to. Kangen karo sliramu. Elos-elos metu. Weh. Beda. Aku wis metu lho iki mau. Aku aja di Wah, nek iki modele jebolane Waraga Durangga. Au. Lanang kok wedok lho. beda. Oh, ya wedok. Aku yo ora kalah yo nek kowe. Ya. Kocain Mas. Oh, sawoke yo. Duh, pah numplak repot iki. Gonamu mau pelembungan nek pecah iki lho. Wah, alah jan. Tobat. Apa? Kowe iki totok men wedok bleng totok men. Heeh, kowe iki dadi karo wong wedok ku ya sing anu lho, aja. Oleh sesal to. 3 2 1 memang untuk Anda hebat. Yo. Wes tenan lanjut ke mano tenan nek wingi obat. Wes kelangan mano tenan nek wingi. Ah, tak lunyu to, ngandel ra. Aku mau ki arep kepleset mergane iki. Iki gak iki ono kuwi. Ono ngono. Hah, nek Jangan suwe. Woi. Domu lho, domu. Kowe iki kok ya tobat tenan kok. Ora kowe iki madhein saka ngendi to asline? Engko nek anu Jangan tobat tenan. Saka kono ha apa kowe? Anak buah Naruto apa kowe? Oh, Sakura. Ya diteruske dalan yo. Yo Mas wadah yo digayeke Mas. Acarane Mas omah golek langsung. Yuda karo Mbak Dewi. Ayo nih. Ya gentenan yo. Aku mbiyen yo mantan ganong kok. Nek ganing aku mbiyen. Beda. Kalau lihat aku tenang kamar ya, sudah tak tahu. Tapi tak kancing mau. Tapi kan kursinya di sana. Ya Mas. Kamar, kok di kamar ya? Ayo.
Ayo Om Kodok. Ayo. Matur sembah nuwun. Wes urung, delok. Lho, kono lho ngandeng. Bokong mek kenal cengil kene lho ning ngene ngono ngatung nyuk ngono. Ya makane bapak-bapak ki ya di ngono no dihibur no. Lah iki wis bapak iki. Oh iya, kowe bapak apa, Beb? Ki bapak kabeh iki. Bapak aku. Bapak kocok. Ora iki sing delok ya rata-rata bapak-bapak yo kayak hiburan sae-sae niku lho. Oh toh. Paling ora yo dijogetke dalan-dalan ngono lho. Yo pamnya kowe saiki piye? Lagune sing apa? Sepasang remaja jatuh. Oh. Yo kayak kowe cangkrik. Yo. Apa? Mandolmu kenapa? Asem tenan kok. Untuk rapet e. Kowe nek mau tak lapore kena HAM lho kowe. HAM apa? Memukul seorang wanita. Oh, iya. Wanita. Ayo, telepon. Sesak mlebu sedeng. Kowe lho. Ning kene rung tau kowe iki. Dong, Yo. dong. Iya. Kene rung tau lho. Arek gandrung. Wae pingsut wae wae. Yo pingsut sapa sih? Kancane. Kok ngarep mlayu. Urung. Ya atraksi sih wong wis. Atraksi sih. Wes kok. Ora, biasane yang nunggu gendeng terus dino terus aku sih. Ora. Nek satu sih yo kena ISIS. Kena ses.
toh. Ya gandrung. Tenang sing endi? Ayo sing pojok dhewe nggo topi kae lho. Oh ya. Ayo lho. Nah, nek Ayo kuwi- menarik lagi. Nek kuwi ra rasa dikantani wani nek kuwi. Bedinane. Sing iki Ayo iki wae iki wae. Iki. walah. Iki. Bahenel iki lho. Orang-orang ora melu gawe. Cepelmu sotong. Kisau mania. Jok, kowe nek ngomong tuh kancaku tak keprok. Lah kowe iki modele dangak-dangak. Yo, kasih bling. Apa lagu nih? Ora Mas Yuda iki. Oh, Mas Yuda. Mas Yuda. Mas Yuda. Ini loh Mas, udah disamar loh Mas. Oke. Ya Mas. Kowe loh Mas tak jalekke loh. Tak tembungke. Apa? Pian sungguh mempesona. Oh apa? Ulun jadi jatuh cinta. Rasanya piye yang? Piye dong rasanya dong? Alhamdulillah oleh susu kadaluwarsa. Kuwi inget-ingetan ke tahun. Deno. Oh iya. Yo Mas, ayo Mas. Ayo Mas. Ayo penari semuanya. Yo, 3 2 1. Gudok Sempoko. Memang itu ada hebat. Lagunya apa? Turunan kok ya. Yo. Cita dah. Wah, wis Raja Sawer pun ready. Ayo, Hilma. Oh, ready. Ayo ready. Yo, ready dah. Makasih Mas Dito. Oke. Oke. Terima kasih Mas. Oke. Kamu nggak usah. Ayo. Wong tua iki kene ndi? Maju. Ayo. Ayo wong tua. Ayo anak-anak. Ngatur anak. Cuma